Nanti ibumu gile. Kowe karo, Pak. Wayah bapake ngundang ibumu mulai mau iki. Iya, Pak. Rong ngono mulai biyen tak tebok nang rumah sakit jiwa. Biyen adikmu lahiran lagi dhisik. Iya, Pak, gak apa-apa, Pak. Ayo golek rene sik. Wis Latif, ayo dolen, aja ngelamun dek kene ae. Tapi aku berharap bapak karo ibuku moro gek kene. Tapi kan ana bapak ibu sing ngrawat tean male cilik. Lah iku kan ibumu, dudu ibu kandungku. Ya kan padha ae timbangane gak duwe wong tuwa. Aku duwe, masih aku ditinggal male cilik. Aku sih sayang karo bapak ibuku. Iya, tapi sampai kapan aja ana kene? Sampai gunung meledos aku sampai jatuh kene. Gendeng iki. Ya mata kan. Masa sampai ngenteni gunung meledos gak mangan ana? Ya bondotno mrene. Ora kare. Kok lalu wae alak mule dhewe. Pak, iku Pak ana ngene, Pak. Sing takoni ayo. Iya, iya takon sih. Le. Keto anu ibu-ibu jos stres ngono kudungan gawe lengan cendek ini liwat gek kene enggak? Ana, Om. Duh, ya apa iki, Le? Aku ya karo, Pak. Payah bapak lungguh dhisik gek kene ya. Aku mampir lungguh gek kene ya, Le. Ya. Sampe lha apa gek kene, Le? Duline kok ana gek sawahan ngene. Din akone iku lho. Oi. Dik. Sepurane, Pak. Cacakku iki nglamun ae. Masalahe akeh. Asih, sik cilik kok akeh masalah sih. Wis tuwek awakmu kok, Le. Emang masalah apa sih? Dik, ditakone iku lho. Are iki tenggel. Alah, ndak semaur maneh. Emang segede opo sih masalah itu? Tolong ceritakno le opo oleh arek iki, Le. Ben aku sembantu. Ngene lho, Pak, ceritane. Se are iki lahir kene, mari ngono ditinggal ibu entek kene. Berarti iki adekku, Pak. Mosok le? Iya. Berarti iki awakmu le. Awakmu anakku le. Le, iki bapak le. Iki bapak mule biyen bapak golek awakmu le 5 tahun, bapak golek awakmu le, gak ketemu-ketemu le. Ibumu tak takoni kawero, ibumu gendeng saiki le. Aku bingung golek awakmu, aku jarene adekmu iki nek awakmu lahir ono gek kene. Ya Allah, alhamdulillah akhirnya anakku ketemu ya Allah. Men, bapakku. Men, masku. Alhamdulillah ya Allah, ketemu kabeh keluargaku. Hore! Siji, loro, telu. Hore! Hore! Hae. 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 Hilang boleh mau. Ya, aku kudu cacak wis. Cacakku ketemu keluargane. Ayah. Nanti lah. Pak, kok ibu, Pak? Oh, iya ya. Aduh. Walah dek, men kok ono gek kene to dek. Iki aku wis ketemu anake awake dhewe dek. Iki anake pen wis gedhe iki. Wis ra ojo gendeng maneh. Saaken iki lho anake kepin ketemu ibu e jarene. Anakku, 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 anak
Dewek sampean iku le. Warune iku bali tak boleh kok ndak ono le. Tiba-tiba digowo-gowo sampean le.